Aku kan metu jabal. Agelem ora gelem oh ya. Sasake apa kok. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae jelas wani aku ora ana wedine bagonge ora ati ora sapa-sapa. Jen ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cremongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Agelem ora gelem oh ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njopo metu apa? Ayo legandang dene metu njopo tutut raden saiki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Heh, kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Hm? Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning ngalon-alon. Ngalon-alon ngendi? Arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik pritenan nang pase. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jari mau sore Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apa nih, kekuatan aku bantu kekuatan. Ngomong apa weh? Barang kene geger kok malah dudutan. Baku larang weh. Baku len jaluk weh. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamer kene. Dolok gak kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa kok ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjeke ali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah opo kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Neng tetep sinuwun Darawati ajre kalin sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sambane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngen ngentut. Ngendikake ngendikake nek nganti Semar ora murungake
ngene mbangun kayangan aku sing bakal murungake teratap. Sing mak teratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinondorawati tak tantang. Lho kowe nantang karo Siwondorawati. Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Siwondorawati nanti metu jaba. Siwondorawati metune jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Ora tutuk ndiase bagong. Obahno ndudut ngono. Brengos kok ndudut. Hah. Brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Dara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njopo. Oke, tak. Apa tak turuti karemu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwundarawati, Dara Janaka karo Dara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngene iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Ciri-ciri gareng kok. Wes. Aja disinggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wis kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba kok metu jeragal. Ndara Antasena. Ha terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah kanten tremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong, sing omong cangkemmu. Aku cangkemmu bodhe ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Blegegeku gek sak dulita. Mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowah-wahi adat. Kula niki mung batur, kula niku batur ingkang rama.
Kula niku ponokawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kali kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kali kawula kula. Kek Daranta Sena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena, lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku ani ngaturke sembah. Lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatutkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga menapaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ing mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing padukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ping sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kek wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa padukuhan Karang Kadempel papan lengganing iki Eli Semar Badranaya. Nggih matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya ya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing pendhapaning bapakmu iki reng bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya terus wis ora kurang prayoga wreptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocah wingi kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wene dumawae wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Yo. Ndara Gatutkaca? Yo, Bagong. Kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Yo, Bagong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Yo, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi? Ingga jimat paripun dipun sekecangan ah lenggah menen ora cetha njuran ya gong wis ora kurang kepenak praplaku matur sembah suwun nuwun sewu enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren
sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendoro kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pamirawo sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pangendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Tarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi taotate nampa pangudhangmu. Taotate mbok mong, aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang buswita rum kasilring samirana mrih Sekar Gadung Pok Ngas Gandanyo Weh raras retnaning driya kugek sadulita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaeba jagat niki le tentrem, ndaeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake dharmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga
tumrap kula nadyan kula males males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula gelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakene Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun mriksa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ngujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mung lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwonayanta kok piye? Yo, kersane Siwonayanta kok piye? Mangga riyin, mangga riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja dadi kawula sing apik dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji wiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersaning Siwonayanta kaya ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwonayanta kon dak aturi paring dawuh, butuhke probya piro-piro. Mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probyane. Mengko saka ngrandu gumpule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila wong iki nek lelabuhane akeh akeh wong bantu akeh wong seneng lho tro conto bapak kuwi wong iki nek lelabuhane kaya bapak kuwi oh akeh wong tresna akeh wong seneng
Gilogong contonen gah. Kowe yo mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake ki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mingkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah wow, bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo Kakene Semar. Yo aku manut karo Siwana Yantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Niki nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magawyo gelari rowang wang kong didemat daning paduan karang kadembel nalika semanten iki lho ora Semar Abdrana ya wis ndawahake bilih arsa bangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Nalindra ingkang rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amuk nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panangapandha Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak lurah Semar Abdrana mangulon bayang para kawula kanca piyak piyak nata Darawati kepareng rawuh kanca piyak bani dalan bani dalan bani dalan pritenan thank you.
pamrekanggeng haita dedenceng dencengen kaget kula den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih den. Iya ya, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan. Hah, lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk. Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana Nala Garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripeng. Dara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Darawati bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dari orang ingkang santosan. Sinuwun Darawati bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripin lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggep yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Yo nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Darawati dawuh kelawan nata ing Darawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murid e rung teko kok.
Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguasane mergo Semar arep bangun kayangan. Heh, kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe si Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya supaya ngerti karepe Semar. Pe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Hadan terus tutusan kali Sinuwun Darawati terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem. Macinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa-napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo sor perbawa karo Semar. Waduh. Glelenge sor perbawa, sor kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamriyen napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Ora wayah kulo jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Darawati.
Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badrana kalawan nata ing Darawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kalawan nata ing Darawati. Nanging sengguh temen ucapmu. Kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Darawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badrana ya. Ngopo iki, Gong? Arep jengklek kesangkut. Eh kok ndadak kesangkut? Kurang trampil lah prei limang dina. Ayo. Keprigel aku sudo iki. Waduh. Are ngopo kowe maju? Are mangsuli sinuwun Darawati. Eh, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapakku. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar iki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar iki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku meng arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Duwe ora kaya omong e ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Tenang Mar, tak bantu Mar. Pokoke aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke banci jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan iku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan iku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tur niki lak diku kabecikane negara Ngamarta. Ora diku kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Neng bapak goleke anu dibantu reng goleke anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kedempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak.
anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelih colong ketelo mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaan ing para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu peri. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kowe ora ana nang atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Di, Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kowe nek ana dewa medun tenan. Bok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis sampe marang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watan iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange ora tanange ora aku arep mati truk ora wong Bagong iki ngapusi kok ora langgah ana kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandingis Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metun jopo metun jopo ayo legandang tidak metun jopo tutup tidak dan lagi Gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong
aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning ngalon-alon. Alon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbak Koko. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mriko, mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki teng riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa wis? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol gar kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa kok ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjeke karo Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalih Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sampeyan niku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. Ngendikake, ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati ak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati. Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndiase banget. Obah no ndudut ngono. Brengos kok ndudut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu, kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan wae muni piye?
Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Ciri-ciri gareng po. Wis. Aja disinggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun layangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ah, terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong, sing omong cangkemmu. Oh, cangkemmu bodi ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo, Mas. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala. Mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane.
Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklut su? Maksud lu, sud lu. Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sami yang gantung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem. Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestokaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Sritenan nang pasir